Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku njipuk pesanan brambang, Cah. Loh, ora diplastiki. Ngene iki ya? Heeh. Ganti ngene iki kabeh. Ya wis gak apa no. Nek ngene iki gak apa. Heeh. Nang ora. Karek sakmene aku kuku. Ya ora apa-apa. Lho, Cah. 15 toh? 15 ya? Heeh. 15. Ket tak jual nang. Kok cepet men to, Bro, panene? Berapa bulan apa Kandi? Disewuk karo kuwi lho. Berapa bulan apa Kandi? Delon cah gede-gede lho ngeten. Lho. 3 bulan. Sak ndok-ndok lho. Wes ora usah meragukan. Lah nguwani Mas Dibyo kan lho, Pro. Sing pisanan lagi entek iki lho. Ora bosoki? Awet to. Ora bosoki. Awet iki. Tapi tak ler ning keranjang kotak ngono. Yo, tapi terah yo ngene iki terah awet bojo karo sing gede-gede ngono kae. Sing gede-gede modele gawe. Kayak bawang bombay kata. Lah kok bar mundur Papua to mundur ngetan lho, Mbak. Ngetan kemana? Etan etan kalen. Etan kalen ya fotoku lagi mulai dhewe. Ngono kuwi lho aku gak eroh e. Oke. Aku arep ndelok arep kober lho Pak Kandi. Anu marai anu. Sediluk tok. Apa wis mulai sore, Pak? Ya niki ya diruk kan lah teko engko terus jam 7 apa jam 8 ngono kae lah anu mulai. Lho Cah, brambang tok iki lho. Nandur anu lho, Pak. Andi iki nandur pari barang gone marotoane. Di pasar Andi. Tapi gede-gede ya Bro sing iki. Sing biyen gak koyo ngene iki. Apik iki. Beda wineh ya. Padha wine padha. Wine padha, Mbok. Kan dhisik kan Berapa uangnya Pral? baceken. Pak anu. Iki tak mati anu Pral. Enggak apa-apa deh, enggak apa-apa. Rasa ngelidu Mbak. Lah aku malah gak metu lho. Balong loro ta? Hah? Hargane. Heeh. Betul. Aku itu apa Kandi? Bulan 1 ke sibuk anu drum band. Iya. Terus mari ngono anakku operasi. Bar kuwi arep rene to. Aku nerak Cina pabrik. Cek pabrik. Tulang ekorku luwara tekan saiki cek luwara dinggelungguh bareng. Awakmu sik terak apa? Aku wonge kan posisi lari-lari. Ya. Tapi minggir lah aku nengahi to ngindari DE. Lah DE nyabrang gak inget-inget. Pecah kabeh pedal listrikku. Nabrak ndi? Nang bernyapu sekolahan. Mari ngono terus piye? apa ibuku ndek Selasa kayak operasi yone. Oke. Aku ndek kepiar gak ta, Bro? Aja susuk ana, Bro. Dan ngene ra untung wae gak yo ya. Gak ada loh, Bro. Abang tok loh. Angkat berapa ya? Oke, Mbak ya. 400 berapa? Kalau piro itu? 20 enter, 30 enter. Ini 30 kae aja. Jujurnya orang anu, orang metu. Enggak yang mantar koret. Ndi ta? Tak tarik kabeh, Dok. Anu, Mbak. Iki ora tarik iki yo, Re. Udah kompresi. Ya itong to. Itong lah kayak. Gimana kayak tak cukup. Batinku kok mantar koret ning kene. Ya ya. Iki 4 tahun lho, Mbak. 4 tahun. Lah kae wedhuse gak yo enak to. Di. Sing diopeni koret. Oh, sedih, Pak. Ya tak cukup. Sampai modus saya, Mbak. Iya. Lho cah barange sak ndok-ndok. Bro, gede, Bro. Gede cah lho. Gede nek iki ya to Gede. Sing biyen beda. Bisa sak menes ketok gede. Biyen cilik, Bro. Sak pira ya? Samene ya? Yo, Sing biyen kowe sak menes gede kaya dhisik kene ya. ki lopal gede lho. Ora sing gawe. Aku 3 sasi lah nggak entek. Tolong sasi. Ke padahal teles yo ning ngono aku kae. Kira kilo kae.
Kayak pisanan to. 2 kilo to ngene Mas Dibyo terus tukune. Ini mesti Pak Eman ini kalau pecah ya. Bisa kan? 30. 30. Terima kasih. Tak pasno soalnya ya kan. Coba tan coba baru. Iya. Itu Antar motormu. Nang kono, nang sisih kono. Masa balik ya dhewe. Iki lho ora lho proyekan ngono. Diramu. Tulang ekor lho. Ya gak ora semua. Lah aku nang puskesmas ini enggak apa-apa, masih bisa jalan dengkol lewe. Dia ngomong gak keluar. Aku kan lungguh ketulung bokong ta asline. Ki cara lungguh ngisor ta, Pak. Kok ya alah enak 15 menit go ngadep lho wis loro. tolong enggak salah. Lorong. Iku iso anu lho, kayak aku gak. Lah kan duduk ta lungguhku duduk bruwek lungguh langsung kantep aku. Aku kecedhet yo ngono iki, kanggo lungguh ki lara kan. Lha saiki iki Lho, Nek. Loh, piye ta iki? Nek kecetet kan anu. Ya iki. Apa jenenge, Pak? Bangkean. Lah ya, kene iki lara aku sik padha ae. Ora iki bakal iki lara. Jadi anak pelanggan barang yang untuk masalah untuk gambar. Tapi saya, Pak, sing iki. Lah, kesuwan dia. Berapa toh? 1 bulan apa 3 bulan? Pak Nene, Pak. Mana nih? Hantiku kok cepet men toh? 3 bulan menapa? Kok kurang luwih 3 bulanan. Gak ya wis ketiga iki ya? Ping telu iki. Lah kok nek bare iki kan kelon kalen to, Pak. Heeh. Sing ora kedok kuwi ditanduri pari. Soale ngecemes lah ndone ha to. Sing separo iki ditanduri brambak, separo tanduri pari karo Keswandi. Lah etan Lho cah, sine Brambang. Tok etan ngalen kuwi. kaya Brambang. Iki sing dibuat wineh, Pak. Sing di atas. Iki iki calok iki digurune iki kan mangune dhewe. Timbang tuku jalanan. Tuku 45 samu. Nggih ngeten iki Dik anu. Ini tadi berdiri, hari ini berdiri, harus kari. Jadi lah kerja no berdiri kayak Jawa terus ya Pak Nek. Sore. Jujurnya olahannya kari Andi itu jangan ya. Bisa ya. Mirawiri. Mirawiri itu tak karep loh. Objek itu tak karep loh. Bisa ada. Ya benar pendukungnya sudah, tapi gak apa-apa. Tak balik nih, Pak. Biasanya berapa hari rene, Pak? Coba, anak. Aku ki pengen delok genduk. Kalau. Ndek ben jere Rene. Mas anu to kirimi alamatnya sing ning anu. Eh. Gak usah plo aduh plo ning dagangan aduh. Endi Pak delok kok? Udah lupa. Aduh sok ben wae nek ngalor. Lah sing barang sing ndek ben rohku wis sore wong arep bali. Nek rene awakmu tak hubungi. Piye lek ngubungi? Ya aku ora ono to ning kono. Aku pengen delok genduk. Bayar ini aku ngerani ngono tapi kan cara anune kan anu to Mbak. Apa ya istilahnya? Kayak semayaran to lho. Lah mosok arek titip bingkisan gak ro bayake ya to. Heeh, ya kudu enak bayake lah. Tak balik deh, Mbak. Motor aja motor lanang itu tak cukup. Di sing terang iku. Tego-tegonan. Lho, lah 4 tahun bayang jaga koret ya, bayang no. Iku yo cukup tenang. Duwe utang-utangan Mbak Mas Sampo. Iki digoe tahun Tapi anu Pak, cuaca hujan ki terayu semua menurun penghasilannya. Warung bareng koyok sing ning Car Free Day bareng piye ya ngesakne ya. Yo berarti we langsung lempar ya. Apa nih? Yo aku wis ana pesenan. Enak ngono. Dungane lancar Bro, ngon njipukne Bro. Amin. Yo tak dongane Mbak. Kok lancar. Kan pesen. Biasanya kan ini kan apa ya? Akas boleh ya to. Soalnya harga pasar ki yo wis Ini loh, ke pasar Loh, menjelang lebaran ki tenan sembako barang ki melonjak. kacek toh.
Sebagai Disembuh polahmu kaya apa nek saya. Golek 1000 2.000 gampang. Sempurna. Ambil Gus. Ya. Gak bisa nah. Gak bisa yang 5. Agus apa, Bro? Mas Iwan. Oh, Mas Iwan kumis. Arep digawe iki. Ya kuwi anu wong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.